Ih, monggo. Kemis Pon. Malam Jemuah. Ini kok ada ke daerah Musuk kan? Oh, dalamnya Cepogo. Oh. Sumbung. Lapangan. Lapangan kula kesini. Ngulon. Kidul ngulon kula pojok dhewe. Sumbung pojok dhewe sak kidul ngulon dhewe. Cerak ngene Mbah Jamari, Pak. Nggih, lah. Kula anak buah. Oh, anak buah, nak ngaji. Bapake ning kangen tahun iket. Ndulan nyantek kula. Oh. Anak kula ning Batam temen.